Laura lewat tenan ta iki. Ngopo siul-siul? Yuk, Ada apa? yuk Laura. Jamu pesanan pundi ayo? Jamu apa? Ayo sing kuwi to. Cinti to. Sing parake. Aku ya. Iya ya. Jamu mas, janji mau ketemu. Jam pipi, janji meneh pipi. Jangan lagi cuma pipi, yang lain juga tak beri. Asal kamu mas ramble jani, janjinya hanyalah mimpi. Di siang hari, mimpi di siang hari. Jamu kok jambi mas, Jampimu ta. jangkrik emas, jangan ngelirang-ngelirang. Janda dik, jangan suka menggoda, janganlah suka menggoda. Lirik sini, lirik sana, lupa yang di sebelahnya. Terus maunya gimana? Maunya apa? Kang Mas manut saja. Tenang deh mas. Ajarene jamane dan katanya yen enggak ngetra ketinggalan. Jarene si emas masih bujangan, nyatanya bojo loro masih kurang. Ono manuk kontre kok gondol pemean. Terus Itu tidak betul dik, cuma percobaan. lo kak ngono. Jamu mas, janji mau ketemu. Jam pipi, janji meneh pipi. Jangan lagi cuma pipi, yang lain juga tak beri. Asal kamu mas ramble jani, janjinya hanyalah mimpi. Di siang hari, mimpi di siang hari. Iya kok ya. Iya tak? Wong mimpi itu siapa saja boleh. Ojo mung wong gede tok sing mimpi. Kita ini juga boleh mimpi. Walaupun entok emang cukup tinggo mangan sehari. Ya tak? Kalau bisa ya tinggo 7 turunan. Amin. Ajarene jamane dan katanya yen enggak ngetra ketinggalan. Jarene si emas masih bujangan, nyatanya bojo loro masih kurang. Ono manuk kontre kok gondol pemean. Terus Itu tidak betul dik, cuma percobaan. Loh. Ono manuk kontre kok gondol pemean. Mano apa? Itu tidak betul dik, cuma percobaan. Mang aku Ono manuk gondol dik, kok gondol pemean. terus Itu tidak betul dik, cuma percobaan. walah. Ono manuk gondol dik, kok gondol pemean. Terus Itu
engko gek diguna-guna. Wedi aku. Kanthi lala bapak pirsa kabeh. Saben teko rotine dibalekke. Pikirku tentrem kaya adate. Yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Suwe-suwe aku tak sayang muda bingung putu-putu kepengen yang omahe. Sapa ta yu? Kuwi lho, dudu nyaran ngarep omah. Ana duda manggon ngarep omahku. Yen roh aku dheweke guyan-guyu. Saya yen ngerti yen tak tamake oleh aku saya digawe-gawe. Kira-kira umure 57. Wes meh padha karo yuswane pakku. Apa karepe aku ra ngerti. Saben sore aku dikirimi roti. Suwe-suwe aku tak sayang muda bingung putu-putu kepengen yang omahe. Kok njur ngono? Lah ketoke aku kepencut e. Alah, edian iki. Kanthi lala bapak pirsa kabeh. Saben teko rotine dibalekke. Pikirku tentrem kaya adate. Yen tak pikir aku kudu guyu dhewe. Yen tak pikir aku kudu
Ya ngono kuwi. Tenang, Dik. Kowe iki koyo ora kae. Aduh, apa iya mengko gek emong semudono. Simbah nate cerita, cok percaya marang piye. Aja dikebyah uya, nadyan aku kurang gagah. Kudu-kudu kepengin kenal sliramu. Tenane Mas, Tenan kok, Dik. apa iya? Akeh kepiye. Tenane Mas. Ya ngono kuwi. Dadoken dadah iki kula eneng godhonge waru. Ojo cedak-cedak mengko ditukani bapak. Mengko ndak dikira sliramu priya kang juga. Ayo sakarepe nang diwae tak tokake. Janji karo kowe nang kandang macan tak derekake. Tenane Mas, Tenan-tenan apa iya? ora ngapusi aku. Tenane Mas. Ya ngono kuwi. Siji jalukku ya. Wis sing mlebu. Aku mau ngeterke no. Lho, ra janji aku. Kenal wae turun, kok wis wani jawel-jawel. Mengko ndak kedrarum, dikira aku wong usil. Mengko atake atise tak kira mau kancaku. Ora keseh titik ayune memper sliramu. Tenane Mas, Tenan kok apa iya? akeh kepiye. Tenane Mas. Ya ngono kuwi.